Batu. Iya. Iya. Nanti sekali Mas Bro tuh. Tuh. Mantenan besar Mas Bro ya. Soalnya weh. Yo. Oh. Anak kayak ini. Iya, temen cicit. Iya, iya. Mantap Mas Bro. Enak. Pesetannya mantap iki Mas Bro. Buat masteran cantik banget Mas Bro. Mantap tenan. Soalnya tus. Assalamualaikum Mas Bro, sahabat sedulurku sedunia dimanapun berada. Jumpa lagi dengan saya Mercon APS Pulang Lubuk Linggau. Mangkat irang balik geseng. Pada kesempatan kali ini kita akan memikat burung berinjing putih Mas Bro ya, atau apa cok? Berinjing anu, berinjing katok. Wih, cincin-cincin katok. Tungkir mata putih Mas Bro ya. Dan seperti biasa sebelum mulainya, yang belum subscribe silakan subscribe, nyalakan tanda loncengnya juga supaya tidak ketinggalan notifikasi video-video di berikutnya. Dan yang sudah subscribe saya ucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya. Semoga rezekinya Mas Bro tambah banyak, tambah melimpah, dilancarkan segala urusannya. Oke lah Mas Bro, kita pasang di sini saja Mas Bro. Pasang ini aja. Gini. Ini toh. Nanti. Wah, nanggung tenan aku cok. Mampungi tetap karo rombane. Cakai. Bilang apa? Wah, kalah ngombe aku, kelompokan aku. Berngumbang ngombe ae. Ngono ya sik mbok nyangi ae Bang Dan. Supaya kepoyoh-poyoh yang ada. Alah. Tapi yo kabul mambengi yo. Entek sak cara lebih deh ya. Kabul. Kabul entek sak cara lebih. Muka-muka nang sik. Alah yo kelenger to ya entek. Ngono ya panggah nantang lho kadang-kadang lek. Alah. Yo bini ngono ku yo. Sampai jam piro? Eh? Sampai jam piro? Antek jam 3. Wah, aku ora betah bali to wong omahku nelpon-nelpon ae. Aku gedor-gedor lawang ora dibukane lawang, turu teras. Kapok. Rasakno, rasakno. Turu nang teras aku. Waduh. Aku tuh telepon ndang bali ngene aku. Lah, wedi yo. Ora masalah wedi lu jaren dhek nang perlu ngono kuwi aku ndang bali to. Perlu ngapa? Perlu kan mlatrakne kadok. Lah yo empu pokoke nang perlu ngono. Tapi mambengi bali ngopo? Ya seperti dewi to jenenge kegiatan nang omah yo kok. Ngono weh, mambengi. Walah gemblubuk. Kabruk-kabrukan ora mau iki. Iya tekabruk aku. Kabruk pecroh. Patroh beran. Iya. Ha iya. Kayak kowe mambu budal ora lek patroh. Diapurmu kowe. Ini ngono ya sikatan sik to cuk, apa kok pecroh iki. Oh, patroh sikatan sik to berarti. Oh, alah cuk, cuk. Mbok anggap wong ora duwe kerajinan apa piye aku. Sembuhan udah tak pas. Aku ora sikatan ya mawuk-mawuk to gara-gara mbok ombe ni tuwak mambengi kae. Ya aku males aku ngombe tuwak. Mau ngombe apa-apa mau. Aku badokanmu tuwak ya apa. Nisan kiye kowe to ngopo nggon kumpul-kumpul malah tuku tuwak ya ora urung aku sing dikon ngombe. Rancane ben tak kerjani yo ben do balik teler kok wis kono ra. Dizum kok. Aku tak pindah ya. Iya. Alah kayak kok pokoknya mencrok. Oke Mas Bro, kita tunggu Mas Bro, mudah-mudahan lengket Mas Bro. Itu di sana pulut kita Mas Bro. Nah itu Mas Bro. Target sudah mulai datang. Set. Nah, duduk nih. Masuk. Sampingnya itu. Nah, targetnya kita Mas Bro. Awas, awas, ini kira pulut. Hup. Woi. Iki masteran hebat iki. Set. Nah, ngguri. Ngguri neng nih. Di ketok lagi. Oke. Duh. Saya malu-malu deh itu. Dah mengenai tek HP itu ya kayak gitu. Tapi itu kan HP lo. Lah kok malah nangisor lo Mas Bro. Dua. Nah, duri ya neng lo. Duri. Ya. Ya, ini tek HP nih. Saya tekonah ya.
Dure lho jengking-jengking lho, dure lho. Tutupan godong. Oke. Okay. Nah, udah buka, Cok. Katong mantap, Cok. Loro kan ngono wes. Loro. Loro. Ngap cek kene kene. Lelak dah. Nah. Sut. Mas satu masuk. Mas bu. Oh. Wala sama nang pucuk kono iki sik. Adon iki. Nah, gue udah tadi gue. Ih, udah loro lo. Ih. Ayo nyetel lah. Pelak. Pelak. Nah, aman tuh. Aman lah tuh. Iya. Iya. Hihi. Sukses. Alah. Lo. Entek ulu nih. Rene. Gubek cek emek menceng nah cok. Iya kak iya. Berontak deh, berontak gubek lah ya entek tau lu nih. Tapi mabur kok. Mabur ono deh. Mabur deh. Iya lah, bisa mabur. Mantap mas bro inilah. Nah, gubek mas bro ya, buntut karo sayap. Sayap ujung kok. Betul. Ono kae sik ning kono. Dani nang ora. Enggak usah lah. Wis. Masteran ini. Nih Mas Bro. Jos tenan iki. Mantep nih Mas. Anu ya kaya sik nom-noman ya. Enggak. Mantep iki Mas Bro ya. Tolong nih, Cok. Ono, Cok. Tolong nih, Cok. Tak tolong nih, Rono. Ketara, yuk sip. Sus kan. Oh. Bisa enggak? Ayo Mas Bro. Sana. Nah, jalan, Cok. Hah? Yuk, kancamu kayak kok. Di situ juga. Mantap Mas Bro ya. Itu brinjing mata putih itu. Tungkir anu. Brinjing, tungkir walek apa-apa, Cok? Tungkir mata putih, tungkir walek lek kowe iki walek. Orang genah-genah kok ya. Tungkir walek. Dibahas sing kok dijenengi manuk ki ora salah sah anu duwe daerah sing dijeneng dhewe manuk. Ya, aduh, mulutku nang kono. Nang ndi? Oke Mas Bro, kita maju depan lagi Mas Bro ya. Set. Set. Mas Bro, kita ketemu brinjing lagi Mas Bro. Oke tenan Mas Bro, manuk ini pasang kene itu. Nah, iki ya. Nah, iki wis blas. Jebret tok. Cepret ngono tok iki. Burung ini kalau obat masteran bagus Mas Bro ya. Nah ini panen cepret. Bisa kayak kapas tembak Mas Bro. Nyekop-nyekop deh ya njuk ya. Iya, buntutnya ngawet-ngawet ya. Ewolotmu. Ewolotmu ngawet-ngawet. Ngawet iki nek ndelok lawane. Ya panggah lek ulutmu iki mungkin. Ngelawane dek iki sesuai no ora ngawet. Yo ora wedhus dipupuri ne panggah ngawet ulutmu iki. Lek kowe lho sisteme garanganmu garangan gragas. Raimu ki ora. Lah aku ora tau kok ngono roh cumplung putih ngono darani pipine wong ayu kok iso ngomongne kancane. Kok iso sing celutak iki genah congormu kok. Kowe iki lho kancane ora percaya yo tekon bojone dhewe-dhewe yo. Ya yo. Alah, kowe iki kurangan bojomu bolak-balik ngene sik tangga ora ngaku. Yo aja diomong-omongne to cek. Omong-omongne. Iki kurang ajar tenan iki. Kowe iki buktimu iki wis nang sikilku iki lho. Buka aibku iki nek ngono kuwi jenenge. Yo ora, aku ora buka aibmu, ngopo buka aibmu aku guru nyeritakne kok. Ya nyeritakne padha ae tenan ngono kuwi iki. Iki lho disoting. Orang ngeyel wae mah tak jentos pisan ning melane.
Wong gelar menangi di kancane sing dielek-elek kok iso-iso ne. Aku kira ngelek-ngelek kowe, kowe wis elek ya anak. Di dapurmu wingi rocah merongos ngono begitu jaremu. Matuk tenan. Ya aku ki arep ngeprank kawakmu. Jebule konangan awakmu merongos ora sida. Wis jum kok ora. Ayo tenan, ayo tenan, wah tuwing lho kok merongos. Muntalen ngono. Wis kendang celuk aku tak pindah kono. Ada burung kayak siri-siri Mas Bro, bagus itu. Wih, masuk yang kemasaran yuk. Inilah yang jelok perenjak ya. Walah, perenjaknya jelok. Perenjaknya ras itu. Ini aneh sih Mas Bro. Walah. Bangsanya apa kan? Nah, aku melok deh itu, mudun yuk. Tidak ada ikan. Gendingnya ya. Wes nang pangan gendingnya loh. Zuman. Oh iya, kalau gendingnya. Barek mati sak langkah meneh. Ayo, maju. Udah mau bal manuk ya. Bal romong kayu. Aduh, entar gini-gini. Enggak tekan lah. Wih, sampai siri-siri, Cok. Iya. Karek main celok ya. Cuma kata enggak sih, kata nih awak. Si persis sama jok malu nih. Mana raga ini? Tapi tangan jok warna nih jok. Bisa besok. Wih lah gantungnya di zoom nih. Untuk kontras kena panas. Oh, ragil menggantung kok, Cok. Dijadikan. Dihancuk ngita opo yang beli nah, ya. Gantung. Kalau Cok kayak siri-siri ini, Cok. Disum, Cok. Lure. Bang lure. Muni ini hampir mirip ya nih ya. Persis. Nah. Loro nang ngono. Ini tuh nih, ini. Gelut kok. Bubar. Oh, udah tarung ngaruh kuwi ya. Oh, lah tarung lah. Anak-anak yang biru. Sedang biru tuh. Wah, ketutupan. Wah, ora gelem ngalih. Oh, pantes. Don nggih. Pi teman Mas Bu. Mas Bu. Manuk masterane ya mau sing kaya siri-siri ke, muni-muni ke. Ora anu Mas Bu, ora gelem apa jeneh? Aku nyedek eneng manuk kaya ngene. Nggih, nggih, do muni cit. Iya, Mas Bu. Mantep Mas Bu.
enak. Pesetane mantap iki, Mas Bro. Buat masteran cantik banget, Mas Bro. Mantap tenan. Tolong, Dok. Tus. Iki, Dok. Renjak itu. Oke. Renjak star. Renjak star. Si alon-alon. Selamat, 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 selamat. Cis. Lanang, Mas Bro, ya. Cacam, mangsa-mangsa ngono iki, Dok. Jantan. Anak pulute sedikit tenan geran. Ya. Ben lah. Ngedilangi dhewe resik dhewe. Lho, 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 mesti kile iki lho. Lho. Sikil sak iki. Heeh, risih kuwi. Ya. Kurang ngusung titik nian geran. Mantas manuk iki. Apa tuh? Melodi. Remetok. Remetok darat iki, Cak. Remetok darat wong enak nang darat ora nang laut. Iya, nek wong ngomong remetok laut ya ben nek dimentung remetok darat iki. Iya, nek ngene kene ya. Lah iya, daratan. Iya. Iki nek nggo masteran jane ya apik tenan. Iya, ya jelas lah. Tri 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 ti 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 ti. Nah, ini Mas Bro ya. Ini yang betina, ini yang jantan, Mas Bro. Yang jantan agak kehitam-hitaman dan palaknya agak besar, Mas Bro. Nih, lepasin. Cus. Terus kayak gitu. Wah, gua langsung nih. Cam langsung gacor ya. Hah. Wah, jinjing satune apa sih nih? Jinjinge ora gelem encok, Mas Bro. Manuke kebek manuk cilik. Mencelok iman nak cilik-cilik ira ke mencelok dek. Ada lur karek cak lompatan lah. Ya, orang pene neng manuk cilik-cilik kuwi yo. Males deh. Lah maju neh manuk yoka. Dasare terus tarung bareng lu manuk anu. Ya mau manuk anu kaya siri-siri ya mau tarung. Iya. Ono maju neh cok sing kah kan. Cok kah ngarep. Walah mandan. Mantenan juga ada tuh. Itu yang betinanya tuh anu mantenan tuh wes wes kita wes ada mantenan Mas Bro tuh wes kakak dok kita kita nah tuh mau apa mas. Ini bisa itu. Itu eh munggah dhuwur kono ae. Oh, kok eh. Kita wedo e. Iki ora ora cocok, Cuk. Nah. Pak yo. Yo. Aduh. Ampun Doro, pokoknya mak jebret ngono deh. Pokoknya tongkat sakti. Ya ampun Mas Bro ya. Wow, ben, wow, wow, wow. Entek lah buntute wae, ora apa-apa buntute entek. Engko tukul meneh. Sing penting sayape utuh. Iki nekok deke salahe. Nah, utuh so sayape. Mantanan besar Mas Bro. Mantanan besar Mas Bro ya. Cantik sekali Mas Bro tuh. Tuh. Mantanan besar Mas Bro ya. Karena podo karo kasmu ra ketok manuk. Podo. Ya iya podo. Wis, pecolnya weh. Yo. Mantap Mas Bro. Langsung mono ya, meting-kring gak ketok, Cok. Langsung muni rek Cok. Ya susah. Ben kapok. Biar gerah ya Mas Bro ya. Nah, tuh. Tuh. Sing penting kopi susu panggah aman Mas Bro.